Nggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ra jamak-jamak. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, ya ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Lho nek kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbaran, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Ya jijiki ya iki. Arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokak. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Nebine iki lho dene demaweng tawang-tawang. Lenepatno ing tulang manung sipulun. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming mahabekti kula kunju. Iya ya Panakawan ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Trep. Sing nungguke kowe beskap sapa ya? Bapak. Ikete bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-bedake Semar. Aku blas ra tukoke apa-apa men disangoni trene abang. Iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, Semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambi mung nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho.
Aja ngono to, bapak ki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggemu ndasku sak genthong ya. Kok dadak nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula maune tak jak ning repat kepanasan tak asaku omong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Saya kayaknya padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan ki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing kaancam. Malah seneng ora. Ponokawan Bagong Padhararja sak praptaunira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarine Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh berarti kok bancaan. Bancaan apa ganti jeneng? Ora. Ngene, tandani. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewa padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to. Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa Pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi Gong ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong Padhararja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestunipun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe daerah ning kasantosan. Nah, dalah. Bagong Padhararja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu. Pangestunipun Pukulun Bathara Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ayo ulun tampa, ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wah. So nek genduren ngundang iki wae terus dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petruk kanthong bolong Padhararja saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padhararja saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina Indra. Ning Bathara Indra. Cip dengkulmu.
Aja tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampean lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kacau aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi harja sapraptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Panjenengan Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong Padalarja sapraptamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padalarja sapraptamu. Panjenengan pukulun penyarian wilujeng Bagong Padalarja sapraptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, ha sapa jenenge? Penyarian. Oh, pacare. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarian. Iya, Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Bersisa, bersisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten sangen pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk, ora usah ngendelong pikirane. Disebut ki apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karangkadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubungke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Narada, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus.
Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu papan sing dingge taman wisata Bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung lho? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung lho? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Takon nukokke susuke takon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae, wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula prenggake wong bapak ile mayang ra apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karuan apik kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Siane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijake emoh. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan Semar Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pilun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku ajeng kula pede. Apa, Bang? Pede. Pede ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Amen kuwalek kok. Ora pas kaya. DP kok PD. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge bapak
Nek wampi kulon Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karangkadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Adi, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika meskipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karangkadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu Taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Timur Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun mubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayane. Leres pukulan kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ana. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya 2 dina mari. Ana kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Haratapi, sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba ramping ning Kayuwangan, tontonan ning Kayuwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayuwangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karangkadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Harataya kowe. Petruk niku anggere kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Narada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun lasaraken lho. Tunggak waru godhong dadap. Narada ora melu-melu, ora melu garap.
nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridhanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Arep sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mestike mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki monggo, DP. PD ora. Di DP saiki monggo. Nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora itu diboyong ning Karangkadempel. Bagong, nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karangkadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karangkadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe biar ae. Kencang warudaya. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Monggo sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek menghargai mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan, ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kok ora ndek murid wong watek-watekakemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta?
Ora kela, mengko gamelan Lokana tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayer. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan resi dipamerke. Paman entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balen ana pinanggan. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon dinggo kok malah ngadeg ora. Parang mboten Kulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek Kulun tetep mboten maringaken, mboten wonten yosing pangandika paduka Hyang Adi Kulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Kulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep. Truk tutupi, Truk tutupi. Lah wae tutupi, Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Truk. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawae ulun Bathara Indra weluh edian ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa wis? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara nomor 4 kok karo mbarepe ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ragile sapa mbarepe sapa ya ben mbarepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karangkadempel, aku ora arep tekan ndi-ndi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokaken ning kawah Candra Dimuka. Oke, dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae.
Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene, Pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ra sampeyan melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngeleke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa peng-pengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Diprang Diwandara Guru supaya maring ngampil. Ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Badan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir kowe mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun. Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapakne nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono ta? Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Ya jijiki saiki ora. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tomi. Togok. Tomi joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal
kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono Pak Kartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didoke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku rong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modal. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manik Maya, catur bojo. Nilakanca. Tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, kula ngajaripun kalian Bagong menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Nah, di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho, malah tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayiwangan ndadosaken geger menika paduka dipraosi Bathara Guru piyambak. Kakang Rada, menawi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, kira ngaten kula semanggaken. Ya Madipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungake nang kawah Candra Dimuka.
Nun ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Narada, prami sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Bukulun. Budalna ingkang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis seret nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumpang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke, ya to, Gong. Dumadine bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sipun Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta nyuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil. Leboke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen, Bu. Nek kula wis ora iso obah, ora iso grawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kalih sampean. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk.
sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awak madhep rono angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata to sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah, wis mati iki cemplungke kawah candra di muka. Ora usah wedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Dawa sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah aku nylereke. Lho. Dewane geni kok cilirek. Ah mesti kowe kejaba kuwi kowe gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae tak kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat to kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dijabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Manapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe, Truk. Ora usah nangis, ora usah nangis. Rasa nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Truk. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dokani bojomu to. Gareng urip Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti ta. Gareng ki seneng karo bojoku. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek lah. Buyer. Ora entute kok turun bapakne. Ayo, kapanmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku kowe. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Wang Turun Bathara Guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu
pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki Dian. Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge. Ing ngatasé ning Bale Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Tru. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama, Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat Heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapaku. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbara petak aci-aci. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-aci. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aci-aci ngono kae. Petak aci-aci. Ciak bulu cuek-cuek ciak-ciak. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenan iki aku, Tru. Wis ora ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek senengmu. Bebek kok. Bebek. Oh, ayo. Gong. Hei. Wis mateng kok. Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal ki wonten geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ayo. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantro. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kan, Cuk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wudar ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen kok. Warna-warna ya basiksane ya, Tru. Kaya ana sing di slamat wetenge mangan barang haram.
Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi. Dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaene ngentut sak nggon-nggon. Awokno kabeh ya. Berarti pasek sangku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta wis sok nginjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso dinapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok owek-owek lambemu lho. Apa karo geni kok endele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapane Bathara Tunggal. Wo. Agak buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, wong nyambung aku tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adikku alat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampan ana. Dadi wiraswara akeh. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Truk. Bermersi. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng masih to? Bekti kula Bu Kulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem Bu Kulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake sapa ing kawah Candra Dimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Dirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratama. Oh. Kebat kita tut wuntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Dirbawana.
sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nang ngaten parang ulun kula ratu derek, monggo ulun kula derekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Mundarandir bawana. Mene ya, Truk? Mabura. Masalah berarti gledekan mburi mau terus. Grung-grung. Nanti metu pecungul. Piring. Bagong dalam kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Kundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punape? Bukulun. Kula namung mboten sengaja Bukulun. Iya Bagong Petro wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Platrae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angetenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Menang. Mergo ulun Darbi Wahyu. Oh. Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh, Satpol PP, Truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa kawan Petruk merga ing antaraning Garing Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi Pamong Sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu, Truk. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Kulon? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sakjroning saksuwining urip kita bakal urip nelongso. Kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten pathekan. Manentuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu,
Kula tangel lamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong sejati iki Panakawan Petra. Gonjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Meraih tula mengaten kula namung kantun derek Ulun monggo ratri maringaken mara gage tampanana Panakawan Petra. Dewa-dewa Sukata manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh Ragong, weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, wis iki wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Truk. Iya. Lah terus kula lajeng Truk. Gledekane liwatne to. Heeh. Kok wirawiri iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk sawetara Lurah Bagong. Satring madu kala wiwah, satring Jodipati dadya kaget kadrakasan Lurah Petruk kantong bolong wae. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik. Kita wis saling wujud Panakawan. Kula wujud menapa ulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Gawe Werkudara apik-apik kok minggu walikan Bagong. Diampot kae ngene. Panakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong.